kene kabeh nang. Kabeh, Mas. Heeh to. Dunjang kuwe lho ngono kabeh lho. Ayo. Eh sing duwe ndi to iki? Niki kali. Heh? Kali, kali. Lho kae iki kae. Sing duwe power-e ndi? Ayo. Terus kae, duwe apa kae? Alah enak paling. Ndang rek nek nyapa to delik ning kono kuwi lek dikerek tengu kapok lho malah ana iku. Lah yo kuwi. Ndang lumpuk rene lho. Malah udur-uduran iki piye to? Iki pisan kena. Ndang kena. Ya iki to bareng. Ownere dia sing duwe perangkat-perangkate jare gabungan. Lek sing ra ngakoni duwe berarti engko dibong ae. Digobalek ae berarti. Oh, digobalek ae. Piye iki gabungan malah do kabur kabeh iki. Sing duwe sing ndi ora ero. Power, sing power. Iki power iki. Apa jenenge? Karel. Kelas piro Rel? Kelas 9. Iki sing bocil iki sapa iki? Kelas piro iki? Lho. Kelas 7. Kak kelas 3 ae. Iki duwe son gak iki sampean? Enggak ada. Oh enggak. Berarti tak Farel powere terus mari ngono. Speakere tak sapa? Kulo kali nek Egar. Oh, sampean namane sapa? Nanda. Nanda kampe Egar ya. Kelas piro Egar? Kelas 7. Kelas 7 Nanda. 9. 9. Iki gabungan ya. Nggih. Sing bawah iku teh sapa iku? Egar. Pakai speaker apa, Gar? Legacy. 12 in ya. Pakai box CLA. Terus yang ini planarnya? ACR 1230. ACR 1230 teh sampean ya. Nggih. Pakai planar. Terus ini. Kurve. Kurve teh sampean. Nggih. Kurve 8 in, terus atasane Tegar. Pakai apa, Gar? Speakere. ACR. Terus Twittere? ACR. ACR pisan. Awas lek nyoting aku engko, ayo. Ayo. Soting genten malah ana. Pelanggaran e. Di soting mah malah nyoting ge. Ora bener iki. Engko merem-merem viral ning TikTok aku. Ayo. Delok sik. Noteng opo ra iki mau? Noteng opo ra? Pelanggaran ditutung mau malah nyoteng iki. Tak wasi kok kene lek nyoteng tak parani. Dilarang nyoteng pokoke. Terus ACC-na, ACC-nya. Kita lihat. Iki mixernya. Ini mixer lawas ya? Nggih. Merek apa iki? Ketutupan iki. Oh, ketutupan. Nggih. 12 channel. Terus iki apa iki? Kok enek blangkokane ngene iki? Power. Masa power iki? Tak sapa iki? Oh, alah batinku kok enek. Iki box speaker aktif to? Nggih. Dimutilasi ngono? Nggih. Iki ya kena iki. Saged. Dajal dinceng sithik disurung apa piye kena? Pengen ro. Wes ngene wes. Wes tutup neh. Wayu lha iki lur. Ada equalizer jadul. Iki kena petoke sak driji-driji dhewe iki. Ini mulai kapan ini? Lupa Mas. Lupa ya. Ini untuk menghandle apa yang ini? Twitter. Twitter. Terus ini? Sub. Sub. Berapa ampere? 10. 10. Tak ngono ya. Nah ini ya, oh tak sampean. 10 ampere, drivernya pakai apa? MCRD V3. MCRD V3. Terus powernya Farel tadi iki ya, sing lari-lari. Iki apa kena dibuka toh? Iki ge handle apa? Sub CLA. Sub CLA. Pakai 10 ampere, CT45. Loh, lha iku mau juga CLA berarti? Buatan planar ini. Oh planare.
Ki bannere tim pedot iki berarti grup tim pedot kabeh ya. Langsung cek sound aja ya. Yes. Ya wis mari review manono rupane di syuting iki. Mau sik awalane do playon. Sik izin ya. Saiki gak izin. This is music from Tim Official Perform Alpha R Audio, support by Glamour Digital Printing.